Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Ammal ladzina amanu wa 'amilus sholihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu 'adzaban nar. Dhuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman kana, afaman ana ta utahe wong. Wong sapa wae, kana kang ana sapa man. Ana iku mukminan, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenarane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku wong sing fasik, wong sing kafir. Sallallahu alaihi wasallam. Apa man ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminun atekse pira-pira mukmin wal fasiqun lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilul lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak, mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa untuk swarga kang dadi panggonane, untuk swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul iku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidosi krana tamu. Dimas sebab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang nglakoni sapa ngake. Wa amal ladzina anapun dewa ngake fasa kurang padha fasik sapa ladzina. Fasik ku maknane fasik. Temriki fasik bil kufri fasik lawan kafiran. Wah ini kapal nongke, kalau kados ngaji kalau wingi, mau yang angger fasek disebut Quran kok ahli neraka, buatan kok faseknya sampean buat ini fasek ringan nih, fasek medium nih, fasek sing ahli neraka bil kufri wat takdzibi, wah apa wae, wah angger fasek kok ahli neraka, mana mau fasek kekafiran, lan fasek gorono Allah lan apa, enak fasek kaya sampean bodoh nih, wah enteng, kalau teras warga ejek mlebu, tak kok pager-pager, saya nama. Berbunyi araf nih kecantol-cantol kok jongkrono sidik mundok oleh agar fase ke jelas mulanya kalau ingin ngotot ciri khas ahli sunnah itu darani ahli neraka itu kafir kenapa? Nanti memiliki fase aku kenapa? Bil kufri buat takdzibi fase ke kelan ngakoni kekafiran nan gorono Allah pe kafir to aja. Mboten, pe tau gorono Allah Rasul. Nak bodoni kanca. Iku urung kafir enteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan males-malesan ngono napa. Sesama saling bodoni ya gak usah saling nopo dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngaten nggih kula terangno masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah, tahlil mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing enten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabira, mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzib.
Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nak wis kadung bener diridani Allah niku sifate ora tau salah. Kula baleni malih iki. Wong nak wis bener diridani Allah niku sifate ora kok gak tau salah iku ora. Nek Allah seneng kowe iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa allazi amin. Kok amal elek ndelalah didadekno di sepuro sinten? Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngaten, sampeyan ngobet ke cawe itu seneng banget. Sementing ke komitmen aja zina. Tapi sampeyan juta kok kula, berarti SMS-an angsal Gus. Jawe langsal yo tak kok ngono. Tapi nak kowe kasil jawe tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa dhewe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe tok banget. Tapi dia sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawe utawa SMS-an. Tapi oke jumni halal lho ya. Wong kula rambe halal to riwayatno halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro apa alladzina apa sebetulnya intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu iku kafir ankum sayyatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku misalnya gua gubeting ruhin maksimalnya kan mata ini kan dosa gede tak hindari mau ngenyek tok bocah gredeng enggak lah itu jan yo dosa komentar iku niku kan tapi luwe apik dibang gedeng diimplementasekno jadi misalnya gedeng wong opsi tertinggi kan mata ini misalnya gak mata ini bacok sikile atau bacok tangane kan berat kowe iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nya lha iku lumayan senajan to ngrasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu ora diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai wae kok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nek dipet ya dadi udun. Tapi lu luwih apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Toh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apik nyate. Lah kok sing seneng MTQ yo ngrasani kiye-kiye sing koyo ngono. Wah, wong kok gak gelem Quran itu buta wong Islam buta Wis sak ngene. Kan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santet ngono maksudnya. Itu disebut apa? Intajtan itu kaba'ira ma tunhauna anhu insyaallah mukaffir ankum sayyatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, ini penting kalau atur. Mereka cintanya nyatanya, uang nak bakatnya soleh, mabuk ini masjid. Bodoh ini ya santri, mereka dia orang duit konco geng. Akhirnya korbannya ya. Mereka dia bodoh ini, uang dia, uang abangan, preman, orang kenal. Sing dikenali. Akhirnya si korban bodohnya. Nah, kalau kiai bodoh di wong ya bolak-balik. Tapi kalau ora tau sambat, manjen jatahin, kadang-kadang kebodohan itu jatah. Sama kalau ceritani zaman Nabi ono wong jenenge Abdullah. Iki hadis sahih teng Bukhari wonten teng budi-budi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dene sampai nak undang kanca-kancane khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah wa kafiran. Dene senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki. Kancane ra undang dolah tapi gimana? Iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid iki, Bu. Masjid Kanjeng Nabi. Ngeflame. Ngeri takok iku wong fasik kok ora ning terminal ta dalan nang masjid. Aku nak ora Nabi ku neng lho. Tapi yo cuma minum gak negari Nabi. Aku tak arah minum gak ngeluh. Angel kan. Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri itu gak ada batasnya. Gak ada ukuran nyamang, di Quran gak ada. Sehingga kadang Nabi dia jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bijariti wan ni'al. Ini saya khusus-khusus ngurukno hadis ini. Jarit ini apa kan? Pelepah apa? Kurma wan ni'al itu sandal. Jadi ada sahabat yang soleh-soleh itu kita boleh ambil sandal, kadang ambil. Tapi bariku ya kono meneh. Nganti sing jilid itu bosen. Jadi cara nang Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen.
Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar ya mal'un. Pokoknya di kue khimar itu mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dalil ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Sama masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati an ma'anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ini, gue rasa wedok itu eling terus nganti rong jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cawe itu timbang Allah. Wong ambek Allah ra eling mbek cawe itu. Ora iso ngono, kowe seneng cawe itu gawan nafsu, jadi gak bakat wali. Akhirnya eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok elingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus orang wong mendingnya, dadi yo katut rondo lali anak bojo ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Nyatane duit jadi bagi jatah anak ya ora jatahe. Cuma wong sing gedhe ndarani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake jero. Kelas pirone ya cek. Kalau ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku. Lho cek ora. Ini cek. Tapi ora iso lali rondo iku mulai anyar misalnya. Ya semuanya itu, selama ini kamu kan ya begitu. Saya ingin aku takut. Kue nyebut duit, be Allah sedino akeh ya. Kerja ya demi duit, ngamuk bojo demi duit. Baru buat tabung, neng bangono, neng pelisiran lemari ono, neng ketua ono. Terhormatnya duit di mana-mana ada. Yo eling, neng ketua eling, neng lemari yo eling. Barang duhur pas pergi, lali aku boleh mentek aku boleh. Terus kowe tak wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa itu personal kita itu doa, kenapa kita itu? Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan. Jadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ngomong preman, tapi ra iso mungkin seneng dia. Lan cara kula ora masalah ora salat nekani konser selawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan, seneng nak awal tuh hidayat. Lagi fikih komentar, apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan, ra salat terus jalur hidayate kon die nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab nopo? Hidayah. Ana komentar. Ora malah dadi pangeran kek. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran dan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe iku ora ahli neraka, mok liwat kecemplung. Tapi orang nanti penduduk asli no, KTP-mu tetap suar. Warga bibi ke putungan Nabi Adam, bagamu itu nih suar. Bim pun rokok itu berarti orang marisi mbahmu. Mbahmu itu ahli nopo? Suar. Giling-giling kan ini kan wa amal ladina fasaku fama wa humun. Iku fasaku piye sing ahli rokok? Sing bil kufri wa takdzib. Giling-giling penting kula atur. Mulane mak isu nate zina. Bareng dihukum kanjeng Nabi di rajam dari sahabat-sahabat. Ma'is itu dosa kok gede nih Nabi juga umpama tobatnya Ma'is itu ditimbang ke tobatnya sak dunia itu cek dhuwur tobatnya apa? Kok ini mengesahkan nyawanya hilang demi takhir disucikan lewat raja.
Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak dia cek mukmin. Umpama dia kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri, yaitu tiang nopo Islam. Tapi ngomong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Wong alim tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir. Bareng wae salat. Ayo salat. Kak, salat kafir salat. Ya. Kire. Yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu kalau Khawarij saking goblok, dia darani wong itu kafir, tetap dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh orang Khawarij. Anu goblok mau. Kenapa goblok kok khusyuk? Mana khusyuk yang kasus di dunia ilmu? Kau ora tahu mikir, ada informasi itu. Jadi kayak kalau baleni malih, sama nak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya apa? Boten ngafirno wong sebab lakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-Hadzalika bi annallaha huwal haqq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh qailnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Sama saya kita bedai. Oh, bolak-balik ngaji. Nak kelali kebangetan. Siji tambah siji loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yo muni loro, lonte seneng doli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte takok isih. Lonte siji tambah siji biro loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Beda kembar ambek. Lonte ora iso, kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK ya muni. Lho sing ngaji tafsir jalan ya muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giet ini ya muni. Lho, karena kebenaran Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ora? Absolut. Sing Islam saleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane. Walaki maknane hadis mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in saraqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jabe Nabi wa in zana wa in saraqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling darani Allah pangeran. Sing saleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Kaya loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte yo muni. Memang Khawarij itu ra iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika saya mulai ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saya ini saya mulai ngakoni srengenge Padang. Misalnya ono lonte petakoi atau copet. Dik srengenge Padang terus ki bae ngalim ben beda bae lonte. Ketong. Yo ngalim sarap. Lah itu sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdibul batilu wa ma yu'i. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ono loro tambah loro 15 ora bakal ono. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ono. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar, meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor, sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in saraq. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Bocah memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Kebenaran absolut itu saya ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh. Kalau siji tambah siji loro, presiden yang muni loro, menteri muni loro, badan narkoba yang muni. Nah saya ini Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eleng-eleng. Mana disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'i. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ono hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah, niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jadi Suhail, ojo tulis Rasulullah ali-ali. Ngaku ora ngakoni nek dekne Rasul. Nah aku ngakoni dekne Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah.
Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kalau Sayyidina Ali hapus. Enggak ya Rasulullah, saya tidak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng. Gua hapus, aku tetap Rasulullah. Gak ada gunanya tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan itu tulisan aku Rasulullah itu dihapus. Nah ini karena kebenaran absolut cek bohong cek orang itu enteng lah. Nah, mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen, alamat wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagian ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentar elek susah. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan ngono. Paham ya? Ini penting kula utakan. Jadi dosa gede ini dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah anak ana wong ngombe arak yakin arak iku haram, yo ora kafir. Lah anak yakin arak iku halal lagi kafir, mergo dhekne mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma ngalalo barang haram sing harame isma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gede mok fasik. Wong aturane nggone napa madzhab napa ahli sunnah napa? Ini penting kulatur, mau kesan ini wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi nopo kafir. Berarti sak dunia iku kafir kabeh. Engko ora ono wong ora tau dosa nopo. Ngodoki subuh nganti srengenge metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu nopo asar. Waktu zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek waktu napa? Isya. Mergo maghrib isya bener apa dijamak. Tapi nak kodok subuh. Gersrengenge metu wis. Iku oleh dipatahin ya, oke. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Kok tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok ya kan. Wong seminggu do kodok begitu penting. Ora pas tahun pisan. Kowe kodok piro kan dhisik mondok? Ora yo kowe. Saking kaya lali. Iki nek cara fikih halal darah. Yo entek no umat Islam kok. Nane khawarij itu madhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaum kulo khawarij, syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam, dawuh Imam Nawawi, jek muni ku perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang di Indonesia, ini perang be wong Islam. Wong Khawarij nak perang be kue, ini darah perang be wong kafir. Wong kafirnya nak perang be kita, darah di kita itu Islam. Wong Khawarij nak perang be wong Islam, darah di perang be. Ane abot-abot cobaan Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasib. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Yang atas rasa itu yang nyatanya saya di gubernur wedok. Saya rasa harus terjadi kersane pengeran itu ben. Lah soal kira nurut sing wajib nurut itu sapa wis salat ora dipimpin wong wedok ya lha apa ya sungguh apa kok pikir teman-teman. Ben wis lakone dunya. Bingung kok wis dunya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan ya sudah iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok jogeman nggih. Atus LSM sing ora tau ngaji, ora tau rapati tau salat iku jogeman. Khawarij carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisam, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu ma'benal jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu wedhus antara neneng kandang itu diputeri apa? Gunung itu sebab itu. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat.
Batu aja ngecap. Tapi coba ngecap wong liya. Batu aja. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku khawarij itu ya jenggoten. Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten nek ora usah kecangkeman. Kok ora iku wong ra saleh sing jenggoten yo akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Ora usah bangga wong asal jilbaban yo. Ya biasa wae ibadah sing ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah nek wong zaman akhir. Jumatan arang-arang ini bareng nganggo minyak terus ora minyak. Ora oleh moro masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Tapi minyak wae. Jadi kudu dilatih nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus bareng ngono pembagian ndak adil. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad ikdil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahiyat ismaten urida biya wajwa. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kayak LSM, kayak kue barang ini, nak se-Islami suwi, kudu untuk akeh, nah Islamnya anyar kudu untuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman, apa positif. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerannya percaya aku, kira percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini, wong-wong sing Islam suwi, itu senangnya Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia senang Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Ini logika nubuah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku nyari Mustafa itu penting. Kan Islam itu semua ngaji nubuah, mesti ini ikhlas. Jadi orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam. Mun rungokno tenan sampean kepen mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong itu menerima penjelasan Nabi, enggak mau terus ngeloyor metu, enggak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar lagi masyhur. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengannya ngafir-ngafir umatku. Nah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awthan. Ajak ngerasani wong Muslim senengnya ra karuan, ajak ngerasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik ini ajak ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nabi kiai. Yo kakoan kok. Lalu Mbak Mun tak sering cerita, wong Islam kok aneh, ono kiai di mobil lurus dari keduanya. Cina di bis 10 orang tahu dirasani. Ayo dosa Cina kok putus ana iki. Lah Pak ketok lagi pun di file kiai di mobil lurus dirasani tanggane, kiai kok keduanya. Cina di bis 10 lagi. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong itu ora tau mikir. Dia pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Ono kiai keduanya sithik kiai kok keduanya uga yo. Ya kiai manusia biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunia kan atau dirasani mesti dia riso. Iki piye dunia nek wong kafir kok juga kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunia virangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi enggak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono. Semangat. Karena enggak ada ilmunya. Kenapa enggak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sekalian. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering nggak masuk akal.
Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama. Diprotes oleh Umar, kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathu Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lalu apa tak wales ning dunya ya padha ngger pegawai iki ya gajine. Ini cara berpikir nubuah. Faham ya cara berpikir nubuah? Nubuah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi gak jawab mau. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasul. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua, nggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama nggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita, Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cung, kowe itu biasa jadi pahlawan, yo wis jadi pahlawan terus wae, gampangane. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lah itu nubuah beda LSM. Nah cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe ya untuke. Bocah kok goblok iki. Nubuah itu ngono, justru nulung suwi, nulung wae nganti mati ben status sempurna nolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti status sembuh pentoma Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan kowe seneng dipangkat ngono. Mau asor nuwalis nimpun betul-betul. Tapi zaman akhir didik ini kis minoritas, mungkin bejo ketemu aku tak didik. Ini mbok mandi mbok ora yo ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbak Allah ya diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha, sugih kok gobloke ngono. Wes angel lah, Islam no kuwi angel dadi Islam sing bener maksudnya. Nah, Islam halangan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Wong dilatih pikiran nubuah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampai kalau nggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadirah itu kubah. Barang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, nggak boleh masuk. Semua nggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat boleh wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amaju akhlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipendali. Sendiri mulai wedi. Terus dia ngomong apa sing nom-nom? Jujur aja. Ini ya Rasulullah, kita bareng model bagi-bagi ini Ansor jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy yang nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai, yen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ajar ji'an nasu bisyaki wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah. Saiki wong kok bar tak dhuwit mulai tak dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digo wedhus kowe nggawa aku. Wah, kowe milih jenengan muang iki pun tak ono kabeh Nabi. Akhire Kanjeng Nabi digawa mulai yang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam digawe dhuwit mulai, digawe wedhus mulai. Ya untuk wedhus kok mulai, mesti mulai nak bar kok Kanjeng. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gede di candhalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Candhaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai.
Kadang awal kiai ini terus untuk ilmu ini untuk mulai, mestinya luwih ri. Ngomong untuk daging lah, kau untuk kiai ini. Aku nubuah, napa? Wah, wajar nongwang. Rodina ya, mereka nabi dia perbandingan. Mereka sausé tak kayak wedhus sapi, aku mulai aku gawa aku mau Madinah. Wa tarjiuna antum bi khatikum ma Rasulillah. Nuwangis. Masyhur hadis. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi Dawud yang terkenal al-mahyakum wal mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya Allah. Nabi kondur teng ndi? Madinah. Wong Mekah wis cok wae bantuk sapi wedhus. Wong iku menawa sing terus akhire nglairno ngomong sing gedeng kita, mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omong kok bener wong katanya turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahu marhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il Soalnya orang wong alim kecuali ono darah Ansori. Disebut Zakaria nopo Al-Ansori, Salahuddin Al-Ayyubi, turunan Abu Ayyub nopo Al-Ansori, Imam Qurtubi Al-Qurtubi Kode ini bangga mbah-mbah itu sahabat. Saya lagi wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin untuk lah kok cemen, bermental nulung kok mentalan. Utek kok elek. Itu udah heroik, napa? Aku udah orang kepengen niru Nabi, gak kuat. Merkumpul aku kuat, kowe ora kuat. Saja nih, misalnya aku pengen niru Nabi Mustafa, misalnya kowe aku ora ngarah tak iku. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dia ini narasi turun dia mati. Jadi yang mesti ini itu turun pangkat, sangka nulung kok jadi itu loh. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi ra mati. Waduh. Iku limane pas-pasan. Kene ak saleh ya pas. Padha pas-pasane sumume wong ae dapat dikai yo males ngekeki. Akhire yo terus produk transaksi halus dagang ngono ae. Dadi kaya wong buah lak marung halus. Oke salam dan saya ketahui kaya mangan rombi. Mau marung ya sak mono ta. Mulane jare wong kan resep sing jare marung ngono. Marung halus lagi. Iku ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000. Barang mangane ra enak, tanduk ben padha 50. Jadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah, napa logika napa? Kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia itu ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ya kelas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbang napa? Ya misalnya bayar hak kan mesra cung aku gak bayar Indonesia ngekei kowe kok aman nuntut entuk iku sangat konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestinya itu naik. Tapi ya kepiye di zaman akhir. Tapi kita yang toleransi atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman napa? Zaman akhir. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik, biar heroik terus sampai mati. Itu hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mereka bangga jadi Ansor wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat. Dunia sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak menerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saat tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya wakfun lillah sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fatum Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalik? No ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah, kita malu menerima. Cara gue balik, alhamdulillah aja. Macam orang bakat soleh, bakat kapitalis, no? Mau orang bakat soleh itu. Tapi zaman akhir ini ya pantas. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, gue juga gemar nunggu utek khawaris itu semua dikonversi be materi. Islam suwi kudu untuk akeh, mulang suwi kudu untuk
Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bermulang yo wis bermulang yo wis. Apa jan rezekiku lho rezeki nek ora yo ora pokoke pate agama iku ikhlas. Ojo transaksi. Jadi oleh misalnya dalam konten ngaji ini Bapak Mustafa Rufin luwes suwe ngaji terus luwes berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu tidak bagus dalam hukum heroisme ya tidak bagus, dalam hukum ansor ya tidak bagus, dalam hukum etika ya tidak bagus. Mulane wong wakaf itu cara fikih, wakaf maknane mandek. Ta'rif wakaf subdi qad uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Malah disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Lha jarane wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Iya nak layan. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Tapi yo ana bae kelas kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babaku yo pahlawan. Buyut babamu kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Mangsamu sing ngusir lonto sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah piro? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir lonto mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatihah wong 200 tok. Ayo jawab, sing ditulis pahlawan nasional. Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir lonto ngusir Jepang. Jutaan yang mau. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga, bangun lah ditulis kudu bangga. Kemungkinannya loro. Nak rabang pahlawan ikhlas cuma jen balare wong dois. Yes kemungkinannya loro itu tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, gue jalalan ngalor ngidul, mesti sing pahlawan. Nah di daerah Lodo mesti orang ngaji jalalan, yakin. Wis ngono ae. Tapi ku wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mungkin. Nah, saiki delok wae, misalnya ditulis pahlawan misalnya sapa sih, mesti ono pendereke. Nggih boten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kulo mawon sing mati, kulo sing ngebom, ampun jenengan tokoh temriki mawon. Akhirnya sing iku mau dibom kalau catetane. Sing delik ditulis. Ayo, mungkin nae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye ora ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula sering ngadeni anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau enggak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi enggak boleh sering-sering karena tadi. Kadang alumni tidak ada yang gusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok bedok silaturahim. Akhirnya sedingkan aisan, nanti terdolan ya dolan, nah orang ya orang. Tapi enggak serius, pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak dolan kok bedok silaturahim. Akhirnya kayak alim surip alam ya, ketemu raya wis. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju no. Pertemuan ini itu jarang. Saya ini orang kabeh diorganisasi. Masa ini pembiro, sesuai wali biro. Itu buat gedingi itu ajang silaturahim, buat dukung ajang transaksional. Terus dia terus saya rasa itu menang ya susah. Wong kowe ora ono kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan ya pahlawan lain, nak biasa heroik yo heroik. Itu hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi. Jaluke iku duwe hubungane mbek aku kepengin entuk unta tak kei unta. Buktine nak kepengine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepengine aku, tak kei unta boten ben awor jenengan. Malah bukai. Ora ben berarti unta turun ya Rasulullah mulai. Iki betul. Turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepengine aku ora awor aku, berarti kei wedhus. Sakira wong Ansor wis. Iku kula sing mana dhewe Nabi
amatardona ayarji annasu bisyati warjair wa atarjiuna antum birasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh doa. Nabi masyhur ngendikan al mahyakum wal mamatukum. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Akhirnya saniki tiyang Madinah iku sugih. Mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi di sareane Mekah tuntas Madinah. Karena enggak ada rukun haji yang tembudi Madinah. Wong orang Madinah murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kanjeng Nabi ora bales jasa biasa iki Madinah anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasa Nabi iso bales jasa Ansor nganti kiamat. Kowe urip kok iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jari bapak ada komentar bapak itu sering bilang wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir wong dagangan urip kabeh karo kae sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo. Wali ora keramat iki. Wis mati ku jek nguripi yo. Wong ziarah ke ketua panitia ngambil selisih, itu nguripi wong piro, wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat, wis mati, wis kapundhut iki. Nguripi sing urip, kowe jek urip. Ya aja terus. Mulane wong iki ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, mau berpikir nopo? Kita ini lama sekali dididik kapitalistik, jadi cara berpikir mendah. Mestinya bangga itu kalau memberi aliyadul ulia khairun. Nah, sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulia. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Nabi tidak ingin malah nanti keibas. Mereka orang kepengen pangkat orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik umat. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngono jare ra adil sing kangelan kok ora en. Lah Nabi tidak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni utek. Nah coba bangun masjid panitia bari ke singkir kota Amir alhamdulillah salat ngguri kok pager malah ya. Napa? Khawarij. Masjid gen kula wakofe buyut-buyut kula ya jarang mboten nate Mas. Tapi kalau ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Itu orang memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan anti, sebagian duriannya ya jadi pengurus, ya harus begitu. Ya jual anti, tapi ya eling-eling. Nah, eling-eling biasa sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakaf. Karena darani wakaf itu mandek, hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Mau eling-eling mbek budune mbak ikhlas ke budune. Ane ra baro kabeh dunyane bocor kacir urip lara kabeh kelakuan kok ngono. Bae ikhlas kok dibatal. Bae wis mati, ikhlas kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Budune apa-apa. Mane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dawuh ulama-ulama dhisik ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas ubi anggap kaya ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkole bidik ikhlas ben mandi. Wong amal aja kayak wong ngising bar itu. Nah saya Hasan nih, putune kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye? Al ahmaq fi mali, wong nek sing urusan duit ra roh iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan duit usi wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo lali. Ngamal eling terus ana kene, wong cek eling nek bar ngeke iki. Mulane bener santai-santai sing penting. Bareng kodok, Pak aku wes iki bar tak wes ngamal kok eling le Pak. Ngamal sunatane lali. Eling anak bar masuk ya, akhirnya gak masuk ini apa gitu. Dari anak yang Pak ngamal lu sing ikhlas, ikhlas itu alamatnya. Tapi cari bapak, tapi lali ya alamat pikun. Ya rano dari. Di Rasulullah nyampur ngantos dados tiang apa? Khawarij itu pokoknya kabeh itu ditransaksional. Nah tiang lubuah ini buatan. Lubuah itu ngakoni amal soleh itu seneng. Mana kula niku nyesal ya kadang-kadang tonggo-tonggo teng budi mawon. Lalu bolak-balik nyelesaikan konflik. Ana ibu sepuh di rumah anaknya tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoi sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak untuk akeh mergo sing rumah. Anake sing nang rumah koyo untuk sithik. Lah kok aneh.
Wong amal ibu ibadah, insyaallah walase swarga. Saiki dikonversi paling berat untuk dunia berdasar ngamal wah yo repot. Kula mutusno ora berhak iku dianggap wong aneh. Munggo sing rumat ibuke kok jenengan padakno mek sing ra rumat. Kula yo kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar rumat wong amal saleh kok dikonversi dadi dunia dadi wales. Sing kowe aneh. Are kula dadi kiai ibu. Mengko ngadepi wong bodho. Lho kula bola-bali matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan butuh napa-napa tak kei, tapi kula syaratnya kudu lali. Tak anggap ilang. Mestinya wong rumah ibu cara alhamdulillah dunyaku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah waktuku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem rumah ibu. Tapi ini tidak, mereka tidak. Nah, rumah suwi itu tuh berhak mendapat lebih banyak. Saya itu jenenge rumah suwi apa nyimpen poin. Nyimpen poin. Ya ta. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah induk. Iku ya jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ya jawab. Ayo jawab ya. Nyimpen poin. Lalu itu bareng tok omah darane sempat ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mau 3 tahun. Saiki gaji UMR itu ngambek dia Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja berapa? 1,5 juta. Pinten? Gas ke 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk duit berapa? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Peng 3 tahun. Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta, berarti to ora. Terus dulure sepakat mergo ndekne sing ngrumat. Ngono jek ngrasa paling rumat mboke padahal berarti piro. Mestine ndekne ikhlas. Kode dulur-dulur lo soal ngurmatu ibadah deh, dunia tetap dibagi waris sesuai faraid, tidak kayak musuh hadil. Tapi sama sing warga aku ikhlas, selesai ya. Wah itu bagus nama. Rata-rata orang ditumpoin, yakin raine ngono iki. Aku balik nyelesekno. Oh bingung. Gus kula sing ngurmat mosok padha wis sing gak ngurmat. Ayo muni sing ngurmat sing ngurmat ora padha ngono. Lah kok jenengan bagi tetep faraid, lah nyer hukume pangeran ngono yo penting ngono. Lah jenengan kok bingung no, bingung iku kowe ora aku. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingung no kiai. Pikirane kiai bar ngamal kowe ikhlas lono bar ngamal kok. Oh iya. Akhirnya sangnya kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mbot. Mau ndak kira 50 piro terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah Indo. Kadang si dukung rumah ini nganggo pensiunan lho, mangsamu duwe dhewe ora dukung rumah yo. Tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe, gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Kayak model gedeng lah mangsamu di mental ngono. Oh iya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor itu isin juga dunia sing setahun dikene Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nanti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin digawa teng Madinah, itu misalnya Ruhin gak di omah Mustafa dikai wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balen, nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Woi, betul nunggu Nabi. Untung Nabi ramenangi gue. Waduh, pusing. Di umat model opo. Ane alhamdulillah, Kanjeng Nabi rapo kawal gue. Ane kudu seneng sahabat. Dipilah kan pangeran ya ora goblok. Mesti dipilahno ngomong pilihan Kanjeng Nabi. Golekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe, wah. Mulane pantes iku ya urip zaman apa? Akhire Islam iki wis cukup. Alor gitu ke tafsir Allah. Paham ra paham ning kitabe sak botok. Sesi wong wedi kan.
Ini bebo pinter aja go sing jembrok ben sing kosong. Ora iso maca langsung. Penting gertakane wani no. Lan kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, ngamal apa sing ikhlas. Aja kulino ngitung-ngitung itu ideane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail Nabi sange sini Ansor ngantos nate ngendikan subul Ansor minal iman wa buhduhum minan nifaq. Seneng Ansor itu bukti iman, gedeng Ansor itu bukti napa? Wah. Akhire delalah rata-rata wong alim itu zuriyah yang napa? Ansor. Mesti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang napa? Ansor. Termasuk Zakaria Ansor. Zakaria Ansor itu tiang Mesir. Mesir desa nang Sahara pun. Tapi dia ini ora tau nyebut desane. Mergo bangga mbambahe tiyang napa? Padahal beliau ya ora tahun 800-an niku gurune Ibnu Hajar. Sinten? Ibnu Hajar napa Al-Hayy. Tapi ya mbake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut nama Zakaria Ansori. Ketika ditanya kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori, aku itu bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas nggih. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok fasik itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese tak usah. Tapi ora nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikon nahum ni wong beri. Wala nudzikon nahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong ahli nar ayah rujen to kulama aradu. Semangsane ngarepno sapa ahli nar ayah rujen to metu sapa ahli nar minasane neraka. Wa itu mongko den balena sapa ahli nar sia ing dalam neraka. Wa ilalan den ucapno lahum marek ahli neraka ku ada benar. Juku ngicap ana sira kabeh ada benar ing siksane neraka. Allah dirupane adab kuntung ana sira kabeh di iklan adab kudu kadipuna gorono sira kabeh. Walau dzikon nahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil minal adzabi sang siksa ala kang ringan. Wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab bedinja tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asili lan den tawan wal jadabi lan apa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum nawnote wong akeh eman tekse wong badia kang ijek kari sapa manihum sang kufar iki yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Jadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik iku nggo iling-ilingan ben kowe gelem bali ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man desopo iku azlamu luweh zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Miman dibanding wong dikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayat Quran itu Quran. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu maknane diperingatkan Quran, tapi summa arodo. Mongko nuli melengos sapa man ana saking ayat. Ela ahad tegese ora ana wong suci kumujud lagamu kang luwih zalim minhu saking man. Ora ana wong zalim kaya zalime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja ndak mau iman. Inna satamna ingsun Allah minal mujrimina sange pira-pira wong sing dosa. Lha niki maksud konsisten to. Wong sing dosa kan nglebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin itu mereka artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa lu ndak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti apa konsisten. Inna saat temne kita minal mujrimina sing pira-pira wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese pira-pira wong sing musyrik iku muntakimu naiku nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama dhisik. Ono komentari tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu takem. Cara paham komen. Walaupun atena lan teman-teman maringi ingsun Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat tekse Taurat. Musa iku tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fimiriyat ing dalem kemamangan, saking tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi itu termasuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa? Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas, ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning kanjeng Nabi Muhammad. Lan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Wong lakone kok butuh napa? Marjek. Ngoyo ono protes. Ora Nabi Muhammad ra disebut ning arepe udah dirujuk. Disebut Quran itu turun ning sapa? Ning kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo, bocah kok goblok ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngene iku, paham. Ada beberapa paham dadi menisan. Lah ya temriki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi diwujud fala takun fi miryatim milikoi wa qadil taqoya lailatal Isra. Manane sinten? Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya milikoi kan sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kalau ngomong niku keliru, wong Quran ora bakas Nabi Muhammad, lha bakas sapa? Bakas parme lho aneh. Mung karo wong Quran itu turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Aman delok wae kul huwallahu ahad saja gua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nah Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong ku roh-roh dhewe napa? Wong adomir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke. Jadi misalnya kalau gue kesem-sem mbek cawe itu, terus ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok sem-sem ora usah rujuk, wong ya ora karepe tentang cah iku, muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha sebab fausribat makna dhamiris sani wong sing parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan nang haku. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akad. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takut, mbahku ape mati, ora muni la ilaha illallah, muni haku. Tawa kok, putu kok eleke ngono. Wong iku mbahmu ora bareng tak terang, kok getun. Getun minyak bae maksudnya. Ya Allah. Kulo mboten derek toreko, tapi kulo nu pengagum toreko. Kulo nu ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, kulo kan bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toreko Satoriyah ini wiridane jen hu. Ini maknanya hu sangka domirsaan ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu sing dimaksud kitab Imri napa fa'usyribat makna domirsaan. Wong-wong apik iku domirsaan wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa'usyribat makna domirsaan. Jadi domir iku domir sa'an itu domir al-mufassar bijumlatin badar. Tapi itu ora penting, pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul, apa-apa, ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes, milih kok iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Wong kaya nompo kecangkeman. Senengane kok protes, no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikur. Isra justru. Berarti wis tau dibakas lho. Bones mudah nyimpen pun wis. Wajah lan gawe ingsun ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk.
Jadi Imam Suyuti ngeper wajah lan gawe ingsun bu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitabah utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Imam Suyuti wae aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang Imam Suyuti ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian dise nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah analan gawe sapa ingsun nunggu setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan kitah pikiran dan aimatan. Wa ibtalisani atilan ganti hamzah sing kedua ganti aning ya apa mas bagian jero asama mboten aimah tapi napa aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa Musa oleh nunjukno di amrina sebab aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah kita ingsun. Lama sobari semasane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknanya sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Walal balai lan sabar nak entuk dalak min adun sange musuh wong akeh. Wakanu lan ana sapa wong akeh di ayatina lan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna ayat kabeh. Wafikiro aten siji kiroah bikasri lami lan kasri lam batafifil mimi lan tafifil mim waja'alna minhum a'immata yahdu nabi amrina 5 sobari. Dan sebagian kiroah bukan lama sobari tapi apa? 5 sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krono arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong. Semalam mikir kira asap barang malah pusing. Inna rabbaka sak temen pangeran sira wa rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka bena antara wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam maji aktalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini sange urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji iki pun hebat ya mergi untuk surat sajdah. Iki kula jenengan tiyang-tiyang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam yati ana ta ora nunjukno lagu mare wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang wis musa ing semeng koping sang sedurunge wong akeh ayat tabayan ana ta ora dadi jelas li kufari Makkah maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal turune sang pira-pira generasi ayat umami dikese pira-pira umat dikufrim sabta pirane wong akeh jam sunah kang lumaku sapa umam halun ayam sunah halun lumaku sapa umam halun dadi hal min domire lalu sangi domire lagu di masa kini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam fa tabilu monggo dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah inna fi dzalika sak temene tetep ing dalam mengkono-mengkono kafir ayatin tina ayat dilalatin wonten semoga dilalah utawa dalalah sami kok anggere dalalah nu sami kale dadi petunjuk kafir ala kudratina ing atase kudrat kita afala ismauna orang rumah sapa ngakeh sima atadabburin to sama atadabburin lan krungu sing ndadekno angen-angen wati azin lan krungu sing ndadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono to ora ngerti sapa ngake anang sak tening ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing bani tak giring ila ardi maring bumi aljuru si kang garing. Mergo banyu kala diunggahno pangeran, pas diunggahno posisine cek dhuwur laut, terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air alia bisa ditegese ingkang garing Allah dikang lan kata kang ana tanduran iku mujud via ing dalam arti. Panu friju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar ana ing tanduran. Nah sono tanduran tak kuwi ingkang mangan muhu saking zar apa amuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ora ngenangan sapa ngake hata iki. Faya lamun mongko ngerti sapa ngake ana sak temen ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yatimat adat ing ngatasi balekno wong akeh. Wa yaqulu la padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan binana antarané kita bina kumantarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar layan fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh walagum lan ora ana te wong akeh yung baru nek dikei tempo sapa wong akeh yumaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh ana kiye sing maca yumahalun sami ya mergo teng Quran itu 2 kali diulang famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumahalun nah amhil berarti napa yumhalun itu batin dikei tempo sapa ngake itu batin ora tobat au makdiratin utawa ngeke alasan terus ngaten iki kula saking dalem gadah niat nerangno niki
pun minggu kolonial. Kalau kan saat ini dinten Senin. Kalau itu pun sekitar 3 tahun lebih, langkung mungkin lebih. Ini aku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun di kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku kadang ono bener, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang ngono. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima militer. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Sapi'i Nabi pedagang. Mau sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Sing politikus Nabi itu presiden Medina. Mau sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni ini kabeh wong bersoleh ini hati-hati insyaallah ya. Senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnudzon niate do napa saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat napa sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri ndak. Ukurane pangeranmu bathukmu iku tau sujud tau. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ngono ning Quran si mali fi nujuhi min ataris. Lalu kalau suwon, jenengan itu bangga mereka partai politik menang buatan. Itu ya variasi yang butuh kemenangan. Banggalah dengan posu. Lalu kalau nunggu bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena Juriya Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato faisi wala wujudi wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu menang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak. Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik. Bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin. Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Oh ini ya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya kita harus support banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji ra diusir, orang sholat ra diusir. Kadang ada masjid disumbang duit sosial kan macam-macam. Bulat-bulat sidik tapi sementing itu aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi maqo ba'isi wala wujudi wala tarannam turwa fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada tarannum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia benar, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatkan LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok untuk dalil? Untuk kondi wae. Apa kadang yo aku cuma ngalim merah roh kok untuk kondi. Aku kadang heran.
Kadang takok oleh wong. Niku kitab nopo? Mbok kesukulo ya jape bar. Kok aku kitabku ya sak foto-foto kok aro. Kok sing kitab cilik kok. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kalau kita ditakdir nopo. Maka itu yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane ruku', ciri utamane. Saat ini boten. Orang itu tidak nikmati ruku' dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duwe utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senangnya bukan Nabi itu tidak nyifati sujud, sangat senangnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minat dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang. Nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kan. Tapi kita sujud itu biasa, seakan-akan tidak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit. Ini kan marka itu, entek oleh marka itu. Ini apa-apaan? Kan aneh. Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nifati sujud dari yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mana kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kalau yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka lama-lama sujud. Kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taron nam itu nyanyi-nyanyi kecil. Mana nih orang sekedar, ya tentu tidak nyanyi. Orang sudah dutar atau sujud boten. Maksudnya menikmati taron nam itu. Orang itu sujud perucat kayak gitu. Masya Allah, ya kok durut. Orang itu heran. Itu tenang, coba sekarang sampai lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud semua porosnya demi apa sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadil itu sujud itu pelo bisu. Ngomong fadil itu sujud itu saya iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi ku napa al-jabha wal yaden warubaten wal qadamain. Berarti gitu kan batuk sitok, pira kan telapaan loro, dengkul loro terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurannya nganti ngecap ora roh, pokoknya itu ukurannya itu ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gituan. Kalau apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut iku nunjuk nona iso ke sujud itu total. Mana pulau suwon itu pentingnya wong soleh di sejarah wong nopo. Para habaib sing soleh-soleh nak nyejarah Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu ola kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud.
Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis sampeyan joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja ora paham malah ngarap-ngarapno bid'ah. Ucap kok kecangkeman ini. Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, disediakan orang rapati soleh, tamu nih apa? Diterima semua pihak. Mana lebih kepengen? Mesti ngono lah nyejarah. Tapi nak sih nyejarah orang soleh, keselah ketemu lah. Wah, bisa mau kitab takrib, istiqomah mau ihya. Ya kalau nak kenal Mbah Hamid, misalnya nih Mbah Kulo. Santri-santri ini sing soleh nyetan. Mbah Hamid sudah tahu karek itu sholat tahajud, nak duhan ini, senengane mau coba. Bapak kenangannya senangane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran, pamune wae. Uang beruang loro pejabat, sopo wae, top lu makane tamune. Ngono presiden, menteri, gubernur tamune. Artis ya kamu nih. Makanya kalau kepengen besok sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laulah kan apa? Ya zinatal wujudi ma tauba aisi wala wujudi wala taron amtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak naguman Imam Syafi'i. Padahal di alit, ya alhamdulillah berapa. Imam Syafi'i itu, memang Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampeyan niku dia itu ahli tasawuf ahli hakikat. Niku naguman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min nawmi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat engkau itu besar karena engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau mau amale awak. Ora tau mau corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat engkau di antara nafas-nafasku ini. Quran soleh yang meriwayatkan kesalian dari wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok dan anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non-muslim, tahun fase bersolat dilarang, pengajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, corokan YouTube, kalau bukan dia ada gunanya. Tapi nak kon iman ragilem bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat, dia menjadikan Islam di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyok-kuyok, karena penguasanya adalah orang nopo. Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yuk, bolak-balik bos pataim, terarah, semua. Makanya ini penting sekali, makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditegir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukkiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud mati. Karena kan Nabi kadang-kadang nak sujud itu orang mau muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajadalah wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa afi wa sya'ri wa mastaqallat bihi. Jadi rambut itu disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali ora kok sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono 10 menit. Iku kadang. Iku hakikat tak ngawur. Kok gedhingi kok kiai, kok dukun apa-apa. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nanti wonten cerita tentang daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Warung sujud wali. Wah, ada wong ngenteni itu diarani mati, ra mati. Akhire muridé ndudul ku, Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri jadi imam. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan.
Ada wong nak sholat itu aja nganggo makome sinten wong khawas. Yen sak kula tiang-tiang nak sholat ngimami yo nganggo makom sing adina. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali sholat itu selalu masyhur. Sama tak ceritani sholatnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak sholat. Kanjeng Nabi itu nak sholat itu Aisyah turun yang ngarepe. Lho matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai balik-balik matur, Nabi ora digon sholat kok iku ora. Nabi kan digon sholat tapi ora tau sholat. Nabi iki sing digon sholat. Gon turune bukan sare ku digon sholat. Aisyah sare teng mriki. Masyhur riwayat Mukhadri itu kan. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikil kok tak selonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg itu suwe. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? 200. Ngono cek nangis. Sama marro min ayati azabi inna sta'adha minhu wala marro bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marro bi ayati tasbihin illa sabah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca dan salib sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas mau ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan mu'anis. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak sodor sikil. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqab. Nabi itu ketika ada sholat itu teman kita. Tapi nak wis sholat seakan-akan tidak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, itu Nabi be sholat di masjid. Sahabat nyon sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya berubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking hebatnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat, masyhur. Arif ngeke istirahat atau siro Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo sholat. Jadi Nabi yang berserah dunia sumpah. Iku istirahatnya itu. Kan sebut waktu rotu ini bis sholat tenangi hatiku. Nah kok terus di umat aja di dulu itu patok. Ya umat sing kumat, ya situ jawaban umat sing umat. Lah ya meskipun dia iso nglakoni tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Dan saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat itu tarohum rukaan sujud. Saiki umat sifate tarohum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza yatlubunal jawa riyasa. Jadi sampeyan cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya orang larohum rukaan sejadah sifat umatnya ngalor itu golek duit gue seneng di sifat itu gak seneng tapi kalau suwon ngaji surat sajidah ini pulang mau pantas untuk Pak Romanto tak nulis sapi berkesyukuran surat nopo tapi kok gue syukur perkara sapi gue juga mana tahu ngaji kok syukur perkara nyembelih kok ane ra usah. Kalau lu khatam saya sampai disyukuri, nganti saya ora disyukuri. Pangeran kan ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Kamu ora kuat sak menaiki urunan 5.000 cukup. Boleh sapi turu ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Iku suwun, mari kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Sambil kalangan habaib, sing kalangan ulama, pokoknya tiang-tiang apa? Soalnya itu khas, cara seneng Nabi itu khas. Kue iso nifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinata wujudi mato ba'aisi wala wujudi wala taran namtu fi sholati. Jajal, kaji Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini, selatan Nabi. Iku yo sifatnya Nabi, tapi kalau omah ngomong no, kue sujud era iso ngomong dok di. Pertama Iqra turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham maksudnya? Paham tenan to? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak ora paham ya paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru iki, Pak. Pokoke eling surat
Fatah ya saya akhir nama tarohum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung darunati kae tembo sapa wong akeh. Yum haluna tegese kae tembo sapa wong akeh ditaubatin karo tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arif mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadir lan ngenteni sira. Misale inzalal azab yang turun siksa binut lan kufar. Innahum satana wong kafir yo muntadiruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samoten ing terjadine kematian atau anyare kematian au qaten utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah pas tarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir minggat saking sira. Jadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok mbok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu loh. Walau tabi iki kok dalam amri setengah perintah kita lingkungan merangi wong kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arshihi wa kalimatihi.